Nganten iki nek dalu hiburane napa, Bu? Hiburane ki radio. Oh, radio ki. Oh. Nek radio nak boten ki, anake dijiwe ta, Pak. Nggih. Anake dikudang ngoten ki. Gara-gara karena stok niku dadine mboten saged. Nggih. Mboten ngudang garwane. Masa yang melaku di sini? Lagi berarti makamnya jaraknya pinten kilo niku? Tiga kilo. Sangat seru ya sedulur. Warga di sini sangat ramah-ramah ya sedulur. Seperti inilah ya kehidupan di pelosok pedesaan. Angin di sini cukup kencang sedulur, cukup besar ya. Terus mriku niku enten sumur. Sumur sedang. Lewat sendang. Nah, sendang niku asmane sendang keramat. Niku mas ceritane. Dari riyen-riyene niku sak derenge enten sumur niku riyene enten sendange niku mriki perengan mriku ning ditutup. Banjiri. Jadi ditutup sendangnya dipindah nggih. Oh. Lewat pinggir kan ngetos pinggir. Dan iki terus nek sing asli ketok sendang sari lah. Sendang sari, sendang sari. Ora kudu nggih, mesti nguras e, Pak. Keramat sari. Sumur niku kerep nguras e. Sendang sari. Apa menawi kesupen mboten dikuras sama Mas. Nggih. Nggih mriki nggih atas loro. Oh, keramat nggih keramat. Kudu disat ngoten. Mboten disat dikuras setiap pendek. Setiap apitan. Genjenan itu apitan mboten. Mboten apitan. Nek wedingan niku kan sedekah bumi, sedekah bumi. Nggih, sedekah bumi. Sedekah bumi. Niku sebabnya warga mriki kelalen lah gampangane nggih. Mboten diselamati terus mboten di bersihi ngaten niku nggih. Mangke nggih. Sak durine ngaten nggih enten sing lara. Oh, enten kejadian-kejadian ngoten niku. Nggih, kejadian ngaten niku. Dadi mergo niku dijenengi keramat. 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 Masalahe nggih jaman dia sepuh. Oh, nggih, jaman dia yang sepuh niki kan mergo pindah. Nggih, nggih. Mun mati. Orang pindah mati. Sangat seru ya sedulur. Warga di sini sangat ramah-ramah ya sedulur. Seperti inilah ya kehidupan di pelosok pedesaan. Niki wau Ibu Emriko Pak Sanjang kecamatane kali mriki. Mriki dhewe sing jati nek sing mriko ndek tanggung. Oh. Jamane riyen mriku do tanggung lah mriki tem. Oh, diingal nggih. Mriku kan asline do king tanggung apa? Oh, ngoten. Nek mriki king dung jati. Oh, dung jati. Di sebelah mriku mau. Niki artane nderek dung jati. Nganten niki nek dalu hiburane napa, Bu? Hiburane ki radio. Oh, radio nggih. Oh. Nek radio nak boten ki, anake dijiwe ta, Pak. Nggih. Anake dikudang ngoten ki. Gara-gara karena stok niku dadine mboten saged. Nggih. Mboten ngudang garwane. Nggih. Dikudang-kudang ngoten ki. Di bawah pohon ada bangku ya, sedulur, untuk bersantai nih. Nah. Seger iki rasane ning kene, ning ngisor wit. Wah.
berarti makamnya jaraknya pinten kilo niku? Tiga kilo. Medal hutan niku. Tungalas. Lewat palang mesi. Penting medal ngalas. Penting medal ngalas. Nak saking mriku kan real maksud sithik jalan hutan jati kula yo ngiri. TPK. TPK. Pasar. Kuwatan nang petokane tiga kono mau. Pasar. Lah pasar mah jumeli. Nggih. Lah kene palang mesi. Palang mesi. Nggih, niku sing terapatan niku palang mesi. Dan niku sing ngajar kan di Blandongan. Niku kan Blandongan mriki ndherek Blandongan. Dan niku sing sebelah etan etan kan enten makam dan niku makam ngarep puskesmas niku kan makamnya 3 kilo wis dulur nggih nggih nak mboten enten sepur nggih buta lori tak kalori nah tak kalori mesti kalori zaman rian nggih dipangan badhe dicontoh nangil kok mas. Wis iki peko lah iki tembangane. Nek selama sing mriki nek dalu kan tok. Wong swara napa. Oh, ge manuk niku kan. Manuk. Manuk ge. Nek manuk niku mesti enten, Pak. Manuk lanang napa wedok? Yen jeneng. Ge lanang wedok bali. Kentange kalih niku nggih. Enten kentange. Wonten. Oh. Kentange. Ya kentange. Ya kentange. Bu yang ibu. Nggih. Nggih, Bu. Eh mboten napa-napa kok mboten niku kok guru. Nggih. Grapi-grapi. Lah nek kaya kula pun doyak taun. Awe priyen doyak-oyak nggih tuwa, Mbak. Umuripun kathah. Manggen mriki nyaman napa mboten, Bu? Nggih, alhamdulillah nyaman. Nyaman nggih. Seneng kula pokoke. Pokoke iki padu sembarangan, Pak, pokoke lah. Nggih. Cara padu nikmati. Nggih. Padu puyang ayu. Iki mengke sadene teng sugati. Oke, dipundhut. Niku berarti padose teng anu. Ngalas. Ngalas. Kok ngalas besok ngoten iki, Pak. Dadine mboten ngoten kuwi mbeki jadi lempu yang ini enggak ditanami ya sedulur. Ini mencari di hutan. Kulan berarti nggih. Ya nggih kulan nggih. Bahasane kunci niku lho, Mbak. Damel kelan niku to. Golek info nang kono nek ana regane luwih dhuwur wis to. Nah nggih, sak kulan sedo 1000 kok, Mas. Niki nang monggo 1000 nek keren kan ngono, Pak. Rugi nggih jane nggih niki ra timbang tok. Niki timbang tok tok. Niki nyai kunci beda nggih, Bu, guys. Nggih, beda. Nek kunci kan damel sayur. Ayem ngoten nggih. Sedep nggih. Nggih, tapi mang order. Nggih, nggih, Bu. Nah, jeng blonjo sayuran ngoten pirang dino pisan, Bu, niku. Oh, enten warung. Warung niku kadang sayur. Nggih nggih. Ngadus kula kula pasar ki ambak ngoten. Martone mboten kasalatos ya mboten. Oh. Kasalatos niku bos kompleks berangan sayuran rumah tangga istimewa Bu kampung iki. Setiap rumah enten kandang enten mendo enten sapi yo nggih yo nggih kesibukan nggih celengan nggih nggih luar biasa duwene mung sampai ngaten kuwi nek jeh pun Bu, Mbah, pamit riyin, matur suwun. Mbah, Bu pamit riyin. Nggih, matur suwun. Nggih. Ini mana?
keramahan warga di sini ya, sedulur. Nah ini Mas Budi John, Yahya Hoki, ya. Dan ini ada Alun-Alun Bandungan Channel, ada Heri Kansa. Jangan lupa di like dan subscribe. Ini ada bocah Bandungan. Pengalaman yang luar biasa. Enaknya dadi YouTuber ya, sedulur. Akeh koncone pokoke pengalamane. Akeh pengalamane, akeh koncone, akeh seduluris. Luar biasa. Nah. Ini motor kita taruh di bawah pohon ya, sedulur. Nah. Akhirnya kita sampai di rumah tadi ya, sedulur. Untuk istirahat pertama kali kita datang ke kampung ini ya, sedulur. Nah, sedulur, dari ini kita sekarang akan pamit untuk pulang, sedulur, karena sudah diizinkan menaruh motor di halaman rumah milik warga, sedulur. Kita titip motor di rumah milik warga di sini. Dan sekarang kita akan pamitan, kita akan berterima kasih ya, sedulur. Seharian kita berusuhan di kampung ini ya, sedulur. Dan seperti itu ya tadi, sedulur. Semoga video ini bisa menjadi pembelajaran, bisa menjadi renungan untuk kalian semua. Karena ternyata di zaman teknologi yang sudah maju ini masih ada kampung terisolir, terpencil di tengah hutan jati. Tiba di ujung acara, saya ucapkan terima kasih. Nantikan video-video saya selanjutnya. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.